sajroning urip kumandang lam-lami saya ting-tingane keyakinan masing-masing. Feelingnya kuat tak punan gitu. Ayo deh. Sumunarli ringing netra aduh rasane numata hati sumambang dadi sawiji atoran karo jantung aduh ning ati wis nggih, jenengan kandhani niku. Heeh, jenengan kandhani. Heeh. Dibalekke sik pikirane. Pak D. Kari suara mengangot aduh sombo sopeng Sumun
Niki nganu dene kan garap. Garap nggih ngeten iki. Garap. Matur nuwun Bu Sri dan Dik Niken Salindri. Dik Niken, pengen tanglet kali sampean. Lagu-lagu ngene iki gek yah apa? Monggo lagu iki aku iki gurung enek wis enek. Lha sampean kok wis hafal? Piye sesat? Tangan nggih. Niki kan guru kula Bu Sri ta. Oh, wis nggih semara. Nderekke Kang Rama nalika rumise. Kula blajare nggih kalih Bu Sri. Lek kula enten wektu-wektu senggang ngoten niku kalih Bu Sri. Nyuwun warah nggih. Nggih. Nggih, kula nggih nyuwun warah Bu Sri niku kok. Warai golek duit. Gek lek apalan yah napa to Dik Niken? Sampeyan tanggapane kaya ngoten niku nggih to. Esuk awan bengi sore nek perlu. Gek lek apalan gek yah napa nek lagu baru-baru gek cek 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 ngoten lho. Ya iki lho canggih iki dibayar larang iki lho, gampang apalan iki, Dik. Heeh. Nek karo utang ngono ya ulang apal ora? Utang-utange wong ngono apal. Nggih matur nuwun, heeh. Sampun apa dereng Bu Sri? Sampun. Dene kan niki partner jenengan nggih rawuh lho. Sinten? Pak Guru Bambang Balowo. Oh, lha niku Lah nggih partner jenengan to. Dugane sisono. Heeh. Heeh. Ayo unggahno Mas. Heeh. Iki. Iki cocok iki. Aku seneng sing sembur-semburan banyu ya, Dek. Kene-kene Mas Bambang Balowo, Bapak Guru. Mas. Lho kok joget? Nah. Ayo.
Musuhe niki. Sing iso gambui sampean Mas niku. Soe. Meneng. Sing ngerti seratenane Mas Bambang. Rokok kuwi kok ora trimo sautil ngono. Gendalu Mas Bambang. Sudah dalu Mas Mas Pras. Mas Pras. Nanti panggil jenengan. 2. Oh, nggih. Sehat nggih. Guru lho Pak Bu nggih. Napa santai. Alah santai. Kene njaluk duite. Apa? Lah sing tanggapan kono kok. Nggih. Sehat nggih Mas. Alhamdulillah pangestu Mas Bambang. Niki wau ndereke iki lho. Ya. Oh wis pedotel ya angel. Gendul iki angel napa? Piye? Ayo sik awas. Ya. Rogono to Mas Bambang. Rogono. Susuk 48. Aku golek susuk lagi no. Gelem ora? Ro. Iya, wong. Iki lho, nderil bintang tamu ya iki lho. Kok ora mulai. Nggih, pripun Mas Bambang? Alhamdulillah saged sowan karo nduk niken dalemipun Busri. Ndelok tetepan kok jenengan pas mboten niki wau. Ngasta teng pundi ngoten. Mboten memang kula nduke. Apa memang hari ini di-free-kan karena pengen menghadiri undangan dari Busri ngoten? Undangan apa ora napa? Oh, mboten undangi ta? Ora diundang. Sami kula nggih teko dhewe ora diundang. Aku mau pokoke nek terop mangkat. Ngoten nggih. Iya, pokoke nek gamelan diangkut truk ngono ae sampean ngitil. Ngototne mburine. Lah yang ngentutne ning mburine. Oh, engko playune ning ndi tatutne. Sampean deki ya. Nggih. Padahal arep dilaraske. Lah nggih. Niku alhamdulillah mumpung kalih duke niku wau pengen sowan nggih. Pepunden senior Busri. Nah nggih, Jan. Sik panggah wayu. Lho, kula ket riyen jek umur 2 tahun, Busri nggih tasih ngeten iki lho. Sakniki lho kok panggah ngeten iki lho. Ya to resepe iki jan. Jenengan nyuwun. Mengki aku ya suwono pisan. Irunge ya cek mbangir. Ket aku nang jero weteng nganti saiki lho Busri ya panggah. Busri panggah lah nggih kok lho. ora sepuh-sepuh. Dek niki ya mirsani ki ambak. Nalikanipun nderekne bapake rumiyin nggih. Nggih pun sameten. Lha sakniki nggih panggah sameten. Panggah ngeten niku. Nggih. Jare lek ben esuk raup banyu leri apa piye. Nggih. Nggih. Niki pripun macange? Ya Kula kan napa? umume ngoten lah. Lah pun umume kang pajak gendul ngono. Nggih. Aja mbok sebutke to. Kula gemes kali pajak gendul. Domongi kok kandhane kok. Salah kotok ora. Yo. Yo. Mboten kita sak duet-duet ngoten Mas Bambang. Napa Nduk? Apa? Nggih. Enak musik. Enten musike Dek niken. Oh, enten lamunan, enten sotya, lintang semara. Sampeyan iso. Loh, iya to. Kabeh iso Nduk aku Nduk. Lho, sing gak iso. Sing gak iso napa? Lek kabeh iso. Lek sing gak iso ya ngowae dhuwit cacah sing gak iso. Ora iso ya. Lah Mas, Apa? Kusuma Wijaya. Lah. Terima nopo semua. Sik to, wis diproduksi urung karo grup iki, sama urung diproduksi lho. Apa sakit rindu? Sing Mas Bambang iso. Sakit rindu? Iso. Mister Mendem. Manis. Oh iya, cocok. Heeh, cocok iki. Oh, duduk Mas, duduk iku. Jangan takut Pak Triman, manis sing piye Pak Man? Manis 2 piye? Manis 2. Piye? Manis 2. Oh. Tenang. Lah wong kuwi mau wis sandang kendang lho. Krungu ponane nyanyi jegegah. Jegegah. Woi. Ponane, Duk. Lah blereng wong temen-temen.